Hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ala hadratin Rabbana Syekh wal hadratin Muhammad Qasim al-Qadi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yantiqu lan ora teko nikah. Sapa al-huru wong sing merdeka amatan ing budak lihoirihi kedue liyane hur. Wong merdeka ora tok nikah karo budak. Kuwi wong lanang sing merdeka ora tok nikahi budak wedok. Kecuali ila bisa itu kejaba kelawan rong syarat. Kecuali ada dua syarat. Yang pertama ada bisodakil hurrati ya ora onone mahar. Wong wedok sing merdeka. Jadi nalikane wong lanang nikahi budak itu berarti ora diweni mahar budak wedok ini wow. Kaya dene wong wedok sing merdeka ketika dinikahi itu harus diberi mahar. Al-fadil qurati utawa kesetene wong wedok. Wong wedok sing merdeka. Misalkan memang angel boleh wong wedok sing merdeka utawa delalah sing gelem yo mung budak itu. Sing merdeka ora ono sing gelem. Gelem ra gelem mung kuwi tok. Au adami ridha utawa ora onone ridhone khurrah iki kelawan khur. Yang pertama untuk wong lanang merdeka menikahi budak dengan dua syarat. Yang pertama ora diani mahar. Yang kedua wa qawmil anati lan wedi zina. Tinggal zina ana ning kuwi ya. Lewis toh. Tergantung tidak apa sih. Padahal ngerti dasar nikah kuitil wa jima wa rom. Ini yang diterangkan. Lughatan secara lughat nikah itu aghamu wal aqdu wal jam'u wal waqfu. Waqfu itu maknanya wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Ai azina tegese zina. Mudada faqil qurrati ing dalem mangsane kesepene utawa ora mone wong wedok sing merdeka. Mergo sing merdeka ora gelem kok. Delala sing gelem budak kuwi to. Tergantung ndak zina, ora malah apa dosa. Ya wis, ora apa-apa. Dan syarat kuwi pada rakalan ing dosa asmul musaniku musane syarta ini ing rong syarat. Akhir ini kang weneh karo meninggalkan dua syarat yang lain. Yang pertama ahaduma dari salah satu syarat iku ala yakuna yen ora. Iku tahu ing dalem misore khur sapa khurratun wong wedok sing merdeka muslimatun kang muslim dengan syarat orang wong sing lanang merdeka kuwi mau ora duwe bojo wedok sing merdeka. Lho, kok ngono lho iya wong lanang iku wedok nganti diropa. Nah, wa suasa itu kok nggih nggone bahasane tak kalu mempere kan ngono kuwi. Mergo nalikane jimat ngono kuwi wong wedok mesti nengi
iso diistilahke dengan kata. Alkitabiyatun utawa wedok ahli kitab. Nasrani sing ahli kitab Taurat, ahli kitab Injil. Taslahu kang patut sapa kurun muslimah lil istingta'i maring dialog kepenak utawa seneng-seneng. Ora liya nikah ya lil istingta. Gawe ngalah apa seneng. Nek kowe pengen istingta ya dan apa ni ning wingi ana syarate sing pertama kudu apa onone mahar, sing nomor loro kudu apa iso napa kori nang durung iso dibar dhisik. Terus ngempete piye poso iki enten sahabat Nabi nekani Nabi. Terus ngempet timbang tumindak zina tanggal kalian Nabi. Kulo kedhe pripun Nabi. Wis pokoke kulo wis ibu iki piye carane wis kudu mobat mati. Pripun iki? Jawab dening kanjeng Nabi kok poso. Pak inna soma junahun. Mergo poso iku iso gawe apa ta. Wis ngempet ngono kuwi ya kulo iso mas durung duwe penggat iya durung ana maisah durung iso nafkah israk ke poso. Wong poso kan lemes mesti. Turah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utai sing nomor loro iku Islamul amnati islami budak wedok alati yang diukang nikah. Alati yang diukang nikahi ha ing amat sapa al-quru wong lanang merdeka. Ala yahilu nuli ora halal muslimin kedua wong muslim sapa amatun budak kita biatun kang bangsa ahli kitab. Wa idana kalan yang dalem nalikane nikahi sapa al-quru wong lanang merdeka amatan ing budak wedok bisyuruti kelawan pira-pira syarat al-madhkur kang wis ditutur. Jadi sebetulnya ada 4 syarat, tapi sing loro ditinggal dia jadi musuhnya. Cuma Aisyah nuli sugih sapa kur. Wong lanang merdekane iku mau sugih. Wana kahalan nikah sapa faile tembur. Wana kahalan nikah ki sapa kur, wana kahalan nikah ki sapa kur kurotan ing wong wedok merdeka. Lam yang masih mongko ora rusak apa nikahul amati nikahi budak wedok atau nikahi amah. Wana dzurrajuli utawi ndeloke wong lanang ulang marati maring wong wedok iku ala saati adrubin ing atase pira-pira werna. Di wong lanang kuwi untuk ndelok wong wedok ana 7 syarat ora sembarangan ndelok wong wedok. Wong meneh nganggo ngecas nganggo nyular ora wong wedok ayu to amati to terus sirai nganggo memo ngono kuwi. Ora pantes ya ngono iku. Yo mung sak batang kok lebih ya wis kadung mau bawa karo aja terus wah. Eman ora tamati kok yo eman ditutupi kok yo duwe rasa pokoknya salah ayu-ayu kok ora didelok. Yo toko ora yo masak kuwi batang aja terus sok tamati terus sok pandemi terus ngono kuwi yo. Jowo kuwi. Pripate iki yo pati walau kana senajan ana sapa rajul iku sekon wong tuwa. Ya senajan wong tuwa, lho sing tuwa umure ngono ora tuwa tak kandhani yo. Yo tau ngono kuwi wong tuwa ngono kuwi rabi untuk perawat ngono ya iso duwe anak kok mbok pira. Sing tuwa ki mung apa umure ngono ora tuwa, tetep nang terus. Hareman kang pikun. Jangan wong tua wis pikun ngono kuwi, tapi nek ora wong wedok ngono kuwi iso greng temenan. Sing iso ngono kuwi iki ora wong sehat, wong edano yo iso. Yo, kok meneh kok wong tua, lho wong tua kok senajan iso urip,
Pati-pati saya urip berarti saya duwe apa? Nafsu. Ajizan kang apes. Walaupun ora duwe daya, mlaku kang pikir-pikir ngono kuwi. Tapi nek ora wong wedok iki yo tetep bisa iso ijine saya yo iso. Are wati saking jima tetep wong kuwi kebutuhan biologis manusia. Wati. Iku maknane apa sih? Di iso-iso ya wati. Wati maknane apa sih? Ila asnabiyatin maring wong wedok liya. Liwe li hajate kedue tanpa hajat. Maring wong wedok liya, asnabiyah ku wong wedok liya, wong wedok sing entuk diminta. Nah, mahram iku berarti ora entuk di mahram penyebutannya orang muhrim. So salah paham itu kan kekeliruan yang diulang terus menerus menurut ya sudah dianggap benar. Sebenarnya apa mah? Jangan buka-buka bukan muhrim. Jadi kalau muhrim gitu, muhrim itu wong sing nandang utawa nganggo aku ambil di sini itu tidak bukan muhrim. Sebenarnya itu apa mah? Ilana dia maring delok mar'ah sing ajnabiyah. Dan nek sing mahram yo ora apa-apa wong mahram kok. Iku fagairu jaizin ora ono kewenangan. Tidak ada kewenangan, ora jaiz, ora diintuke. Pak ingkana senajan ono wa anna dulu-dulu iku lihajatin ora ono hajat kasahadatin kaya dene nyekseni kasahadatin kaya dene nyekseni wa alaiha lan ing antase imro'ah iku mau jaza mongko wenang apa napa kecuali ada hajat misalkan apa dokter meriksa pasien tapi yo kudu ana mahrame sing ngopo nunggoni rata-rata biasane sesuk nek kakek sing ngalami iki rata-rata dokter kandungan itu rata-rata malah wae iki wong lanang jarang ana wong wedok ya ana tapi apa sih sithik rata-rata mesti napa lanang mergo wong wedok iki gila nak weruh getih padahal nek kandungan ngono kuwi mesti nanti berhubungan melihat darah. Terus secara psikis, secara psikologi dan kuat mentalnya wong lanang. Wong lanang ora getih biasa. Wong wedok ora getih iso semakut menggol lagi sing lairke kok piye. Nah saiki ke piye? Makane rata-rata kata-katae dokter kandungan itu mesti nopo lah. Dene iso golek wedok yo golek wedok. Dene kok angel yo nek omone lanang memang iku li hajat untuk apa? Berobat, ya kudune bojone kudu nunggoni. Bismillahirrahmanirrahim. Wasani utai sing nomor loro iku nadruhu deloke. Rajul ai ar-rajul tegese wong lanang ila zaujatihi maring bojo wedoke rajul. Mau sing pertama diperbolehkan melihat perempuan ajnabiyah dengan syarat ono apa hajat. Nah ora ana hajat ya wis ora usah tok deloki tok kandhani terus. Kono iso malah salting karepe dhewe. Kawan jenengan ngono iki dadi pewarane salat pripate ya muga-muga. Sing nomor loro deloke bojo lanang ning bojo wedok. Lha wis bojone ya wis sak to. Maka pake men model iki ya kok luwih wis apa bojo Indonesia hukum hartu lakum fatu anak situ. Wa amatihi la budak wedoke rajul. Aya juyu monggo wenang apa ayang guru yang delok sapa rajul. Karo anak iku budak wedok. Budak wedok ngono kuwi aurate kaya wong lanang. Entuk ndorone tapi sing delok kudune sapa
dorone nek ora dorone ya ora entuk. Wa amati lan amate itu budak wedok iki jaman dhisik. Waya juju monggo wenang apa ayat duro yen lan delok sapa raja. Min kulin saking saben-saben siji min guna saking zaujah utawa amma. Zaujah wa amma. Ilama kejaba perkara ada kang liyane apa ma'al farjae farji min guna saking zaujah karo amma. Kecuali delok ngonoe, delok apa farjine. Amal farji napun utawi delok farji iku fayah rumu haram. Apa nadruhu delok farji. Kurang gawean delok ngono. Padahal kalau ikilah haram iku wajhun pendapat doi pun kang atas. Sing berpendapat delok farji kuwi haram iku pendapat sing apa lho. Lah nek diharam ora mungkin bahaya nih nanti meriksa. Salah juga malah salah. Utawa ke meh membantu persalinan ora pas ngono kali iki. Nyamar utawa ke ngecek pembukaan ngono kuwi. Pembukaan piro 2, 3, 4, 5, 6 itu wis piro kan kudu dicek. Kudu didelok. Lah nek ora didelok salah mlebono ora nyamar. Wal asamu tawi sing luwih unggul iku jawazun akri wenange delok diperbolehkan ilahi maring farji. Tapi ana tapine. Sing kudu tok diteni sakwise laki iki asline sing penting. Laki tetapine ma'al karahati ing dalem sartane apa makruh. Berarti hukume apa makruh. Pasal itu sing nomor 3. Sapa neh iki sing entuk wong lanang delok wong wedok. Iku nadruhu delok raja ira gawati maha romihi. Maring pira-pira wedok muhrime mahrome ila gawati maha romihi maring pira-pira wong wedok mahrome raja. Dinasabin sebab tunggal nasab. Bakyune, adine, aurawe utawa tunggal suson. Tunggal suson berarti itu wis dadi apa? Mahram. Au musaharatin utawa sebab marwa. Au amatihi utawa budak wedoke rajul. Al muzawwajati kang dirabiake. Al muzawwajati kang dirabiake sapa anak kaya juju mongko wenang. Apa ayam dulu itu delok sapa raja. Bima dalam perkara ada kang liyane apa ma ing perkara bena surati kang ana ing dalem antarane wedel karo berarti lan kumpul. Kecuali antarane wedel lan wedeng kumpul. Ya walaupun kuwi mahrame, walaupun kuwi mbakune, walaupun kuwi ajine, walaupun kuwi tunggal apa susah. Nek yo bima agama bena surah warubah. Bena surah warubah kuwi berarti maknane apa? Zakar karo farji. Jadi kaitane karo wong wedok berarti apa farji. Amal lagi anapun utawi panggonan bena lunga kang ana ing dalem antarane surah warubah iku kaya hukum haram apa nadru delok halal. Ana delok kuwi haram. Nak ngene bojone dhewe ora apa-apa. Wis apa wis dadi bojone. Ning nak isek mahram iku ora entuk. Samarone mergo nasab, mergo rodoah utawa musawara iku haram. Nomor syawan saniki waro diutasi nomor 4 iku ana guru delok. Ilal ajnabiyati maring wong wedok iya. Li asli hajatin krana arahe butuh. Didokake li asli hajati nikahi krana arahe hajati nikahi. Utawa kowe meminang seorang gadis yang siap untuk dinikahi. Yo kudu delok sik iki wajahe piye. Aja kok nganti kebrondro. Ketoke maskeran terus tutupan terus kok tutupan ini kira wayune raka ruan daripada blela
Ya, banjur dibuka wawahu. Ya ento, tapi dengan syarat li ajli nikah. Asli nikah, di asli hajati nikah. Kaya juju mongko wenang diperbolehkan. Kaya juju mongko wenang itu disasi kediri seseorang tinggal asli ing dalem mantepe rajul ala nikahin. Ala nikahi imro'atin ing atase nikahi wong wedok apa anadur deloki. Lan wajib maring wajah wal kabaine lan nek loro. Ya mung loro. Kaya dene aurate wong wedok nalikane napa salat wajah lan epek. Yo mung deloke kuwi ora liyo-liyone, gak liyone, gak delok liyone iki pantes apa ora, mantep apa ora entuk ngono. Wong itu deloke apa wajah. Deloke wajah karo apa epek diibaratake kaya dene aurate wong wedok. Aurate wong wedok iku seluruh tubuh kecuali apa wajah karo apa epek. Itu kuwi dene wong sing meh nikahi lho mosok kaya dene numbeli kucing di dalam karung ora ngerti. Lah tau ketemu burung tahu. Lah tau ora wajah burung tahu. Pokoke aku diceritani wayune Raka Ruwan. Kaya bidadari kemenangan. Burung tahu wae. Pokoke awakmu wis kadung muni kobil tu nikah. Lah jebule kok ora sesuai karo ekspektasimu. Lah ngono ki ora malah merugikan. Lah ben ora merugikan itu boleh. Boleh untuk melihat ini kok calon bojoku iki aku tak rose dene cocok yo dilanjut, ora cocok yo golek liyane. Wong lanang iku bebas milih, wong wedok yo bebas nolak. Ngono kok. Wong lanang bebas apa milih. Dadi lanang kowe mek seneng karo sapa wae monggo silakan. Kowe mek seneng karo wong wedok sapa monggo silakan. Sing kudu wedi iki sing cocok, sing tok seneng iki mau lho mergo dene iki hak gawe apa menolak. Iki to wong lanang bebas kuwi apa lamar wong wedok. Keputusane ning wong wedok meh diterima utawa ditolak. Tapi nek wong wedok meneng sak kata, marka iya berarti gelem. Wong wedok kok menang, iku berarti tandane apa? Iya. Tidak ada kaya itu besok. Tapi dilamar wong kuwi, nah cara tradisi ini wong Jawa kuwi nalikane wong wedok dilamar mesti sing wong wedok kuwi mau kan ngomong ngetarke wedani narta. Ngetarke kenapa? Yo ben ngerti calon marane ngerti oh kita calon bojone anakku. Dan ngerti, lah aku nak nyugati sing hati. Nah ketemu wong biasa ora ada masalah, ora patek tersinggung. Nah ketemu calon mertuamu priyayi. Wong sing mudeng etika, wong sing mudeng adab pun nyugati sembarangan. Utawa kowe nyekel gelas iki. Selalu nganggo gelas. Nyekel gelas yo menghidangkan ing tamu nyekel gelas kok ngene. Ora ada ngoten. Ibaratnya piye kok kaya tangane awake dhewe iki resik-resik dhewe kok nyekel ing dhuwur. Iki saru ngene. Oh nandhake. Nah ono apa kuwi cawene cekel cawene. Lah kok biasane gelas kan ono kupingane nyekel. Aja tok idot ngene adoke sing ngendi. Iki misalkan kupingane teng kene iki lak kangelan muter. Nang mobil akan hilang. Yo sing kupingane iki ya sing sebelah iki ngadep wong sing muncul wong iki. Nah ketemu wong sing ora mudeng ngoten niku biasa-biasa mawon, tapi ya ketemu wong sing terhormat, orang-orang sing mudeng babagan ngeten iki. Jawi-jawi nangis, modelan koyo ngene ra panas, kok bias. Ya ora usah dilang. Ora masalah kok iki. Lha nek wong sing priyayi, wong sing terhormat, golek wong wedok sing betul-betul bisa menghormati wong
Lanang. Dia calon maratuwa ini wis ngurmati apa meneh engko ngurmati anakku kaya apa nasib. Paham ngene iki. Di bangkai garet itu nak ngeki kunjungan kok bisa keluar. Satu minggu banget. Tanggung. Coba gue kupingane dia gede sing nunjuk ben apa ben gampang langsung. Coba kupingane ning kene ning kene ngentang. Bon, lagi sing lanang tak kandhani. Iki trike kuwi disandani akeh iki nah. Tak pengen gue. Nak kelamar sesuk kowe aja melu kan. Yo sesuk pas lamaran ora melu tangan apa. Betul direk itu. Ono alasannya, abang ngandani pun pengalaman. Mergo apa? Engko sama kowe nak jenenge wong nampa lamaran mesti pihak wong wedok iku yo mesti ngajak wong terhormat ngajak bayar. Dan delalah nak ketemu bayar nyantai enak. Dan nak ketemu bayar sing rada gue dah. Niatmu rene iki mau kok mek lamar. Oh iya, tak tompo. Wis nikah saiki sisan lho. Ora kaget kok. Lho kok nikah saiki? Lah ya tujuanmu lamar ki nikah apa ora? Ya nikah. Lah nikah saiki nikah sesuk ra ya padha-padha nikah. Lah nek dinikahke langsung ke ora kapan kowe? Glegepan. Lho enten lho kejadian ngono. Ora glegepan langsung. Lah mahar kok dicicil nyate kowe. Ketemu nang bayi sing ngono niku mah piye ya, Pak? Kowe HP rasane. Oh. Itu sunai Nabi lho. Nah lamaran tuh rasa di viral-viralke, rasa di foto-foto, di posting-posting ngoten niku. Engko nek wis apa nikah. Ki lamaran iki wis dekorane mewah ra karuan. Wis foto-foto. Wis kaya bojo padahal kayak lamaran lho, jadi bojone lho, wis foto bareng ngene bareng. Iya, betul. Dan bukan kok bukan solusi. Dia monggo ngawon, iku pilihane awake dhewe. Tapi nak kula ora kula. Waktu ngaji kok. Wong Nabi ndawuhake, kowe nak lamaran iki kon ngumpet ojo di iku nak wis nikah di kabar ono ora wali matur hibah utawa wali matur urus ora ono wali matur hibah ora ono yakin golek ono kembang iki pun biasa mawon selamatan biasa belum dan tonggo ngoten mawon ora perlu di gawe acara sing semewah mungkin lha kok kaya wis nikahan iki. Nah, wong Jawa yang ngajari ngoten niku. Niku ana alasane. Nabi dawuh ngoten niku ana alasane wong Jawa tradisi ngono ya ana alasane apa? Nak kena angin rawi. Angin rawi itu apa? Biasane wong lanang mbek wong wedok nek nikah, kurang-kurang sasi, kurang-kurang rong sasi mesti ana masalah. Wong wedoke sing masalah, sing problem, utawa sing lanang sing problem. Awal-awal kenal orang masalah, orang ngerti permasalahannya apa, banjur mek nikah langsung muncul kabeh masalah. Aib-aibe kebuka kabeh. Malah kuwi rasane iso waduh kok ndondok aku kok malah ketemu sing duwe ayu saiki napa ora kepi. Sebenarnya ora nyaman. Lu kata kasus ngoten iki. Panjang kula dhewe kata, wong wis nate tak kandhani nak lamaran itu ojo di gawe gede-gede. Biasa mawon. Ya, kan sing model-model niku ya. Wong Jawa lek istilahke kena apa angin. Makane ana jaman dhisik kuwi ana budaya tradisi wong itu namanya nikah, nikahi ngono kuwi ana istilah dipingin. Mudhe orang mekan omah ora luwe 3 minggu nganti 4 minggu ben apa siji ben ora kena air sing nomor loro ben ora kena angin ra bener ning omah tapi pikirane mripate iso tekan ngendi-ngendi lho kok scroll HP terus ana wong dhisik ora dolanan apa HP lho saiki dolanan HP bener wong ning omah tapi pikirane iso tekan ngendi makane yo dijogo
Wong kowe iki wis nggone wong liya, ora nggone wong liya tapi wis ana sing wis siap meh delok kas meh nikah aja sembarangan, aja sembarangan sak senenge. Sing nomor loro ben ketok resik. Wong nak jaran metu kan mesti jaran terus senenge kan sing mone kulitane rada nglawu ngono iki ra iso resik karepe dhewe iso putih karepe dhewe. Dadi sing untuk bojone ngono malah suweneng lah tinyis. Ngono kuwi dadi aja mbok kira budaya wong dulu tradisi wong dulu itu ora ono manfaate, ora ono filosofine enten. Nak dipungkut dikibah di gawe nabi iki nak dikibah kita marah kuwi aja diketokke tok. Nah iso aja ngerti. Kita langsung dulu. Lah kok nikah kapan lamaran nikah mesti ngono lho. Pertanyaan dulu, lah kok wis nikah lamaran nikah apa? Lho sing kon cara dhewe nabi iku sing kon ngetokke, sing kon gawe walimah iku nalikane apa nikah. Bismillahirrahmanirrahim. Minha saking imro'ah zahiran ing dalem zahire wa batinan lan batin. Wa ilang tak dan senajan ora aweh idin lalu maring rajul lalu maring rajul utawa sakos iku mau sapa azwajatu bojo wedok tinggalika ing dalem mulahan. Wayang burulan kana ndelok sapa sakos utawa rajul minal amati saking anak lagi budak wedok ala tarjihin Nawawi ing ngandhase kaul rajuli Imam Nawawi ing dapat sedikit batiha ing dalem nalikane nglamare anak ing perkara yang diurutan kena delok sapa rajul utawa sakos bu ing marginal surati saking wong wedok sing merdeka. Wal khamisu dari sing nomor 5 iku anak delok lil mudawati krana arahe nambani maupun kenapa monggo singgung. Bahwasanya boleh untuk melihat tapi dengan adanya hajat atau pengobatan. Paya juju monggo benar apa nadul tabibi ndeloke dokter minal asnadiyah saking bedok wong bedok liya ilal mawadi maring pira-pira kanggonan ilal mawadi maring pira-pira kanggonan allati yahtaju kang butuh sapa tabib ilaiha maring mawadi. Doktere yo kudu mriksa yen ora salah demeh utawa salah ngobat bahaya, salah memvonis lorone ora nyaman. Fil mudawati ing dalem nambanine hatta mudawati farji sehingga nambani farji walaupun nganti nambani farji utawa dhewe penyakit kelamin kan enten wong wedok sing kadang ora sok kasihan ngono kuwi mesti engko iso duwe penyakit ditambani kuwi boleh. Dokter winambani ngono kuwi entuk, tapi yo memang kudu dokter tenan ora entuk, dokter abal-abal ora entuk. Dokter malpraktek ngono kuwi ora entuk. Kudu dokter tenan. Supaya kunulan ana apa dalika mulah mudawa. Iku bihuduri mahrame ing dalem sartane sandene mahrame. Tunggone mahrone, tunggone kane, tunggone adine, tunggone wong tuwane. Auyo jin utawa bojone, utawa tunggone bojone, au sayyidin utawa bendorone. Saya iki berarti gawene budak. Wa ala kagunalan yen ora ono. Iku guna kang dalam kene-kene panggonan sapa ibrahantun wong wedok. Tu'ali juga nambani haing imro'ah. Ini dengan syarat wa'ala takuna gunaka imro'ah untuk ali juga. Orang wong wedok sing iso nambani, sing nambani jan wong lah. Ya kaya dene niku Pak rata-rata iki rata-rata ora terus kabeh berarti bosan rata.
rata-rata dokter kandungan, spesialis kandungan obstetrik biasanya itu wong lanang. Tapi dene iso golek sing wedok ya alhamdulillah. Wasa 7 kali sing nomor 6 iku ana dulu delok lisan dadi krana arai saksi. Nomor 6 mergo untuk kesaksian. Alaiha yang kasih hadis bayang dulu delok sapa asy itu saksi. Farjaha ing farjine imro'ah inda syahadatihi ing dalem nalikane nyekseni syahid bizina aklawan zinone imro'ah. Ini jadi saksi misalkan delok mau wong wedok bantu saka semak-semak wong lanang. Iki ban lakoni apa? Zina. Misalkan dia sing jadi saksi. Karena apa ora kuwi harus dibuktikan. Awila dadi hawa nglahirake imro'ah. Saksi nalikane nglahirake Pak Intaam nanti lamun nejo sapa syahid ana gero ing delok liwiri syahadati krana tanpa nyekseni pasaka mongko rusak sapa syahid. Kok deloke ora mergo ana saksi, ora untuk menyaksikan, ora jadi saksi. Berarti deloke malah jadi fasik. Baru datang ditolak apa syahadatu kesaksiane syahid. Auna dulu kawan delok lil muamalati krono nyambut gawe muamalah ki keseharian amal-amal keseharian lil mar'ati kedue wong wedok fi baiin ing dalem dodol utawa lan liyane ben. Wong wedok misalkan dodol utawa kerja utawa ten pasar belanja itu boleh kaya jadi mongko wenang apa ana delok. Bolehkah aina guru tegese deloke sates utawa rajul laha narik imro'ah yang memang berkecimpung dalam keseharian. Misalkan dodol. Bismillahirrahmanirrahim. Bakal dulu tahu dewe musone ilal wajah naring wajah minha saking narah. Khosotan kelawan tertentu hanya wajah yurja'u iku dibalikake apa kauluhu kalau musoneh iku mau disyahadati maring masalah syahadat yang seni iku mau wal muamalati lan muamalah. Lasab juga nomor 7 iku ana delok ilal amati maring amat juga wedok indah inti ba'ina ing dalem nalikane tuku anak, kalau tuku budak ya kudu didelok sih, iki piye? Bentukane iki piye? Secara spesifik wis masuk apa urut? Sira iya tegese tuku anak. Ayat juzu monggo wenang apa anak delok ilal mawal di maring pira-pira panggonan allati yahta kang butuh sapa sakas ilatak libiha maring bolak-balikake anak. Kenapa? Ben ora kepencut, ben ora kecelik, ben ora blondrok. Bayang dulu nulis delok sapa sahas atrofa ing pira-pira anggota tubuh anak. Wasaro halan ing rambuté anak. Itu delok anggota tubuh, delok tangane, delok sikile, delok rambute. La aurataha ora ing aurate anak. Kecuali ora delok aurate. Aurate anak iku ma benar surah wa rubah. Kuwi berarti ora entuk tak delok sik iki monoke piye bentukane ora entuk. Nak liyo-liyone napa entuk. La aura ta. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.